Pun, abu bila sampun sama pto ing kati sioko ing diri wektal sautai pun kandi sandaping raos kulo aturaken sumangga. Usul ala Muhammad, Allah al Badr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qa'il fi kitabihil karim wa huwa astaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi habli minas-solihin. Rabbi habli minas-solihin. Fabasyarnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam. Inni ara fil manami anni azbahuka fangdur madha taro. Qala ya abatif alma tu'maru satajiduni insya'allahu minas sabirin. Wa qala idun wa idu qala Ibrahimu rabbi ja'al hadhal balata amina wa junubni wa baniya anna'budal asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwatin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus shalah. Rabbana liyuqimus sholah. Rabbana liyuqimus sholah. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Shadaqallahul 'adzim. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad al-qail muru awlatakum bisolah wa hum abna'u sab'in wadribu alaiha wa hum abna'u ashrin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin amma ba'du. Hadrotal muhtaramin katur wonten ngarsanipun para alim, para bapak kiai, para sepuh. Samudayanipun para bapak kiai ingkang sami rawuh wonten ing acara pengaosan dalu punika. Engkang boten kawula sebat asma setunggal-setunggalipun awit saking kathahipun para bapak kiai engkang sami rawuh, para asatid engkang tansah kawula mulyakaken, sesepuh desa, bapak kepala desa telah seperangkatipun engkang tansah kawula mulyakaken, bapak-bapak saking para tamu undangan rahimakumullah, sohibul hajah bapak Sugito, dalam ibu Larasati engkang tansah kawula mulyakaken,
tidak ketinggalan juga Ananda Aganda Adi Firmansah ingkang nembe nglaksanakaken khatmil Quran ingkang tansah kawula mulyakaken ugi, tidak ketinggalan juga Jamiah Shalawat Rebana apa Mas? Subhanul Qoryah. Kok kene padha? Wek kene wae. Alhamdulillah saking Jogja nang niki, Pak. Alhamdulillah niki wis ana Jamiah Shalawat Rebana diopeni. Jamiah Shalawat Rebana Subhanul Qoryah ingkang tansah kawula tresnani. Monggolah para rawuh ingkang wiwitan monggo sareng-sareng nambahi syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing dalu punika kita lan panjenengan sami taksih ginanjar sehat wal afiat. Pun paringi sehat badanipun panjang umur alhamdulillah saged ngrawuhi undanganipun Bapak Sugido talah Ibu Larasati saged maringi berkah doa khusus dhateng putra ingkang badhe dipun khitanaken inggih menika Ganda Adi Firmansah. Dereng hitan sira Pak Rah. Pak susunan ke kapan jare nggih? Nginjing. Teteskan darahmu sebagai saksi demi sunnah Rasul yang harus ditaati uswatun hasanah sebagai teladan sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh adik sayang pokoknya iso pura kira-kira orang iso tak ajar temenan khitanan kok orang iso kok anggar aku oh adik sayang tak dudung-dung plak vokal terus nyambung teteskan darahmu sebagai saksi demi sunnah Rasul yang harus ditaati uswatun hasanah sebagai teladan sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh adik sayang, adikku sayang, oh adikku sayang, kau akan dihitan. Jadi ngerno khitanan wis sampean iki wah iki nek pas sing ngaji kula mesti metu iki. Jadi kudu persiapan. Engko nek ngantenan ya ana lagune ngantenan. Dili teteskan darahmu. Teteskan darahmu sebagai saksi. Khitan niku hukume wajib para bapak para ibu. Jadi wong sunat niku hukume wajib. Sunat niku aran jeneng sunat niku qat'ul kulfah allati taghatil hasafah
sing jenenge khitan kuwi ngethok ikut ngethok daging sing nutupi niku. Qad ulqulfa allati taghatil hasafa wa wajaba khitanun ala dzakari wal unsa khaisulam yulada mahtunaini anitabi milata ibrahim hani wa wajabalan wajib apa khitanun khitan sunat iku hukume wajib ala dzakari ing atase wong lanang wal unsa lan wong wadon. Sampeyan sing gerem-gerem, aku nggih krungu saiki iki wong wadon sunat kuwi. Kitabe ndi? Ya ning kitab. Dadi nek wong lanang sunat niki sunah ngramek-ngramekake, dikandak-kandake, tapi nek wong wadon dirahasiake, ora kandake. Wis sampeyan pak takon apane sing niku sunati napa teke? Dukune sing nyunati. Nek ora disunati kapan nek nyunatane niku kurang akeh kalah sampean. Ku rahasia niki. Jadi yang krono wong wedok kok nganti ngalahke wong lanang nek nyunati kurang akeh. Ini nek sing diketok apane ora ngerti jenengane nek idzal taqal khitanani idzal taqal nalikane ketemunan apa al khitanani persunatan loro. Berarti wong wedok kan sunat sira. Ayo. Fakot wajabal huslu nek ana persunatan loro kok kepethuk wajib adus. Ulane sampean sing gawur-gawur. Wedok didalile yo wedok wetan. Lah kuwi idzal taqal khitanani. Lha nek ra khitanane wong khitane wong lanang karo wadon mbek sapa? Ya niku idzal taqal nalikane ketemunan apa al khitanani persunatan loro, persunatan wong lanang karo wedok kok tabrakan wajabal huslu. Ya wajib adus ya kuwi. Lah niki kok Pak kok jadi sunati napa niki kok jadi sunati? Sebab ya mbek niki Mas Aganda Adi Firman Firmansah bentar malih badhe nglaksanakaken perintahipun Allah Subhanahu arupi salat gangsal. Lah syarat sae salat kudu suci, suci sangka najis ing dalem awake, pakaiane lan panggonane. Lah niki kok mulane kok diketok sebab ning jerone niki ana najis sing urung iso disuceni. Nek onku mboten diketok. Yo ngene iki kuwi. Dadi kudu diketok. Lah niku salat tok jengkang-jengking anggere urung disunati isih ana najise urung sah. Urung sah niku jero niku ana sing kudu diguwak. Oh, sakniki wong sunat niku mun mboten sakit, Pak. Ora kaya jamane sakderenge kula kula mawon wonten dokteran, Mas Tipan niku daleme ngajeng RSSU Suwondo niku mbiyen sing nyunati kula. Ten mriku sik numpak pit saka Kangkung kono kuwi ngontel. Urung ana montor niku sik erang, arang-arang Honda urung ana tasik longko. Niku sunate ten mriku. Nah, sakniki ana meneh ngene kula. Niku sing tanggane kula niku sing sunat Mbah Ruslan. Mun sedo sakniki tiyang Laban. Niku sing ketok ngoten mawon niku ra. Kula takon, "Mbah, sampean dong nyunati niku obate apa?" "Pertus kira le." Lha daging diketok dicuri pertus. Waduh, engko nemune ora tak gulung tok terus diteleni lem lodrong maneh. Sunat maneh, ketutupan maneh pindu. Misak niki pun pun canggih alate kok. Sak niki anggen wonten badhe tiyang lare badhe sunat ngoten niku pakne takoni, "Pak, badhe sing rega pinten?" Regane takoni, "Nek regane larang ya cepet mari, telung dino mari." Alhamdulillah alate pun canggih-canggih. Wis niki salat niki para bapak para rawuh monggo merupakan amal ingkang badhe dipun tangletaken dening Allah Subhanahu wa taala pertama kali. Gusti Allah hurung takon ngamal liyane niku sing ditakokke pokok cara cah sekolahe dhuwur rapor niki isine so salat. Salate bijine pira? Angger salate kok bijine apik, bleng swarga. Angger salate elek, neraka. Pak priye jajal. Salate elek dhuwur pisan salat kok bijine telu, biji mati ya ora kena dikatrol. Wis. Iki termasuk salat niki awalu mayu hasabu bil abdu yaumal kiamah as-shalah. Kapan salate apik? Hajine katut apik, posone katut apik, zakate katut apik. Tapi nek salate niku bek. Wis. Nek salate urung apik kok hajine ya. Kok salate pertama? Delalae niku sebab sumbere pertama niku sangka salat. Enggak uta bisa apik ya sangka salat. Mripat sangka apik ya saka salat. Sikil iso apik ya saka salat. Kuping bisa apik ya saka salat.
Iki sumbere niku tenengen salat. Kabeh niku tenengen salat. Isine insyaallah monggo para bapak para rawuh jenengan nyambut gawe mboten sah ngantos nilarake urusan salat. Salat kudu dipentingke. Ampun ngantos dipun sepelekaken. Insyaallah anggere salate niku jenengan sae iku insyaallah rezekine paringi gampang. Sebab tenengen salat niku termasuk isine donga-donga, Pak. Donga, Robbi fili warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Donga tok niki jenengan. Jaluk di ngapura dosane, dikasih dini Gusti Allah, diangkat derajate, disauri utange, diparingi jembar rezekine, warna-warna. Wis jenengan nyambute gawe niku aja nganti kelalen ibadah. Wis insyaallah ngusolate niki diopeni jenengan. Dadi salat kudu dipentingke. Mangke cara napa niku ibadah akhirat kali dunia niku nek jenengan dhisik ke akhirat dunyane katut. Tapi nek sampean penting ke dunia ora mungkin agamane katut. Ora beda kaya jenengan nandur pari, Pak. Pari niku diumpamake tujuan wong nandur, Pak. Pari, tujuan wong nandur jagung. Niki mesti suket mesti melu. Nggih ta? Kene mboten. Suket mesti melu tukul, tapi nek sampean nandur suket ora mungkin kok ngunduh pari. Ngunduh jagung ora mungkin, tapi nek sampean nandur jagung suket melu tukul, nandur pari suket melu tukul, nandur lombok suket melu tukul. Niki nek jenengan agamane dipentingke, tapi biasanya wong niku nek padha mentingke agama ngono kuwatir. Kuwatir engko nek dunyane ora katut. Janjane tetep katut niki, Pak. Tapi keyakinan niku lho Pak nancepke niku akidah sing ngoten niku angele ra karuan. Kon penting kang agama engko dunyane katut insyaallah ngoten niku. Ora ono wong mondok ke anak kok tekan ngomah kok ditimplarat niku ora ono. Wis sudar ketutut-tutut kok batin tuku ndah ya tuku ndah. Ngene iki njur kuwi. Wis jajali tapi sakniki kira-kira ngoten wis kepengen wis sing Pak mentinge ngaji ngoten niku. Ya Allah, wis ngene kula ngene tak jare langges mune wis gedhe sithik ngoten wis Pak nyambut gawe Pak piye. Ya nyambut gawe. Oke dah bapak tadi. Tadi yang harus muni wani ngaji engko nyambut gawe ning engko keri. Ya saiki yang harus muni secah sekolah mohon saat ini mlebu sekolah grek ngoten wis di sing didelok iku selawang kantor. Jadi mlebu rene aku ketujuane mrono wis pun nonton. Beda karo wong ngaji. Mun saat ini mulane kula barang nek kon-kon ngaji barang ngono kuwi kula wedi nek keweleh. Ya nek sampean mantep nek ora mantep ya ora mantep. Mula-mula Pak Basir ngakon kon ngaji anakku malah ra iso nyambut gawe iki Pak piye. Lah kula sing keweleh mangke. Tapi janjane niku mangke tetep diangkat derajate dening Allah Subhanahu mayuridillahu bi khairon yufaqihu fiddin. Wis niki moto niki menan. Kok idahe niki. Dadi sapa wonge dikehendaki dening Allah kok Pak dedekke wong apik, tetep ya mbake mentingke urusan aga yufaqihu fiddin. Yufaqihu pinter masalah babakan agama. Iku kados mekaten. Terus niki salat. Salat niki jenengan langkung-langkung bisa salat jamaah para rawuh. Salat jamaah. Kula niku wawane nalika dereng kisah haji niku wis tak kandak kenjenengan wis wale-wale apa jamaahe rada arang kadang kula sak nyandake dengan gelem jamaah ora yora donge bareng kula lunga haji tahun 2002 niku kula ten mriku ten mlebet maktab niku denger-denger lah ya wong kene sing jenenge salat kok ndeloke jam. Pak salat subuh niku badhe pangkat jamaah niku ndelok jam. Jam 3 niku wis mangkat ning masjid. Padahal jarake niku paling cepak 2 kilo. Badhe jamaah ten Masjidil Haram 2 kilo. Jam 3 pun mangkat. Badhe jamaah niku dhuwur jam 10, jam 11 wis mangkat. Tiang mriki ana kira-kira. Ora ana ora. Engko badhe jamaah asar wis jam 3 atau jam 2 niku wis mangkat.
Langko asar karo maghrib malah ora wani mulai. Sing didelok niku wis jam turu niku wis salah ora. Remeli-remeli kok kuwatir nak keri. Jebule kula pikir-pikir lha iya, wong kene iki kok ora ana wong mlarat. Ora ana wong mlarat. Wong Mekah niku sugih kabeh, Pak. Sugih kabeh wong Mekah niku. Ngantos wong dodol niku ya Allah, angger muni kok. Adzan, grup motor mandek kabeh, mlayu mangkat jamaah kabeh. Niku kaya kuwi, jebule wong kono niku rahasiane siji sregep salat jamaah. Wis njenengan iki. Bar kaya kuwi temenan, kula wangsul ten kuyo. Wis aku iki kudu pak salat jamaah mulih saka haji kono. Wis ditatar sing jenenge salat arba'in 40 waktu tidak boleh ketinggalan dari takbiratul ihrami imam. Allahu akbar imam, Allahu akbar, Allahu akbar. 40 waktu sing jenenge salat arba'in penatarane nang kono. Tapi kok donga wis dadi kaji kok nang kene mleko ya tatarane ora lulus. Ning kono kajine wis ditatar kabeh sih, Pak. Ning kono ana sing jenenge salat arba'in kudu ora aja nganti nek tilmakno salat ping 40 enteng sing abot kan menangi takbiratul ihrami imam. Iki sing jenenge salat arba'in sing dadi. Nek sing ora dadi tekan kene ya mleko. Jamaah ya mleto, segalane mleto kabeh. Nggih niku kaya kuwi. Niku ten mriku penataran wis ditatar. Dadi sing iki si bapak-bapak sing ten mriki sing pus nate tindak kaji aja melu-melu batire. Kudu njogo awake dhewe aku ning kono ditatar sing jenenge salat arba'in aja nganti ketinggalan. Ning kene jamaahe kudune langgeng. Ning kene ning kono rong kilo lek paling ning kene 100 meter ora mangkat. Oh, Leo. Wis kebangeten. Nah, iki kaya ngono. Dadi wis lunga kaji, nek aja melu-melu sing urung kaji. Wis kaji ning kono ditatar temenanan. Sampeyan kok njupak melu-melu mangkat Jumatan ya kudu gasi. Wis kaji ngono. Songkoke dinggo klambine putih mangkat gasik ning kono sumanjo mangkat kok subhanallah kok nggih tingklung-tingklung le kaji mabur. Nek sing ora kaji gak jadi masalah monggo karepmu. Tapi nek wis kaji wis ditatar jamaah kudu. Ora usah mikir batire. Iki jamaah kula bar kula kenten kula gathukke karo ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man hafadho ala shalawatil khamsi jama'atan falahu khamsatu asya. Jadi man utahe sapane iku hafadho ngerso sapa man as-shalawatil khamsi jama'atan falahu khamsatu asya. Sapa wonge bisa ngreksa salat limang wektu kanthi berjamaah bakal diparingi dening Allah limang perkara. Kengkon jenengan sekan omah dinggo, Pak. Enteng insyaallah. Dinggo dinggonen. Jadi nek jenengan iso ngreksa salat jamaah limang waktu diparingi Gusti Allah limang perkara. Sing pertama napa niki? Sing pertama layusibuhu fakrun abadan. Cara maknane layusibu ora bakal ngenani hu ing wong sing kersa salat jamaah apa fakrun fakir abadan ing dalem sak lawas. Nek ngarani fakir iki wong kene apa, Pak? Fakir iki apa cek sampean? Hah? Blarat kuwi apa? Kere kuwi apa? Orang duwe du nantek. Jadi orang nganti kok sampean orang duit-duit. Duit niku ndelale ono terus. Syukur bisa kaya Mekah. Duit akeh, montor nganti ora kanggo ning latar teng glithak. Niku kaya kuwi. Layu sibu ora bakal kena fakir. Fakir kuwi nemen lho, Pak. Orang duit, orang duwe gawean iki jenenge fakir. Duit ya orang duwe, gawean ya orang duwe, iki jenenge fakir. Nek sampean duwe duit tapi ora cukup niki jenenge miskin iki sak ndure derajate. Dadi beda nek fakir iki blas ya ora duwe ora iso nyambut gawe ya ora duwe du. Nah, iya. Wis engko jenengan jajalen sampean lakonana salat jamaah.
Gue dek duite sampean dek tekane gampang, rezekine paringi gam. Ojo nganti nglangkai beduk, kandhani kok sampean kok pak nglangkai beduk kok terus. Sangger salat niki kok dilanggar, sampean kok salate iki kok ditep isih di diliwati terus ora ditetepi, rezekine angel-angel. Ngandel ya kono ora ya kono, niku mun tak buktekke kok, Pak. Mun tak buktekke. Wah, saiki sak kendeli jamaah. Jaman awet 2002 kula. 2002 sampai saat niki 2021. Niku kenyataane mun wonten kok kula blas sawah niku ora duwe. Piye jajan? Nek gelem tuku ya tuku kae dongane bali desa lelangan kae. Setahun kali mana, setahun kali mana. Tapi nyatane niku ndelalae niku duwit ono terus iku. Pak priye jajan? Wis njenengan mang dipraktekke. Apa maneh kok wis sampean wis duwe sawah dhewe? Terus jamaahe diopeni, insyaallah luwih gampang meneh nandur pari ya pari ndelale metu, nandur jagung jagung metu, nandur lombok lomboke metu, sing duwe tambak ndelale tambake ya asil akeh. Mang jajal, jajal mawon. Jajal. Wis nek ora ngantur jajal, engko nek sampean ora ngantur buktike mlehke kula. Wis jajal diopenano salat jamaah. Engko nek ora jenengan rezekine paringi gam gampang. Niku manut karo Gusti Allah kok. Wong niku nek manut karo Gusti Allah, dicepaki karo Gusti Allah. Saestu ora beda anak kok manut karo wong tu. Kele. Jagunge dipeme, melu meme jagung, dipeki melu manggul. Engko menen. Jagung ditimbangke terus payu niku wong tuwa ngerti. HP-ne Pak ganti boleh. Wis ngerti kaya ngono. Pak Nenon po duwin, bondane Pak dirupke po kok pasange kok wis Honda suwi iki wis Honda lawas ganti sing anyar. Wis ngerti dhewe wong tuwa sebab sampean miturut karo wong tu. Tapi nek sampean ora nurut karo wong tuwa entuk duit ngono iki wis lembek anak nangis guling ya dujo ae. Kandhane angel. Ora ngerti karo wong tuwa ribut, panen mek ngono ora ngerti manggulke meme ya ora nang omah ngrewangi junjunge ya ora. Kok Pak njaluk Honda ora butuh. Kandhane angel. Mun matuk sira? Lah ya anggere sama anak padha anak karo wong tuwa manut karo wong tuwa cancung. Anggere sampean manut karo Gusti Allah, wong sane salat ayalan salat. Sampean sampeyan ki sajadah mangkat. Tinggung mangkat ngene. Mangkat meneh mangkat matur karo paringi gampang rezeki. Wis jajalan jajalan apa meneh sing wis umur suwi gak mendhuwur kuwi Pak ngumpulke apa nek Pak sugih sugih mbiyen. Kandhani kok ora gugu. Nek Pak Sugih sama wis sugih mbiyen wisan. Wis po wis widak umure kok. Nek wis widak kuwi meh. Priye? Meh wis widak niku meh. Jajal ngetakon sampean mang wong kene niku paling akeh umure pira jajal mang din mang diketung niku. Paling tuwa sapa ngoten jajal? Lah ya paling tuwa 75 niku mun paling sepuh kira. Ndi sing sing 100 tak weruh aku. Ngomong ora ana anggere wis 80 70 wis dilenyap karo Gusti Allah lho sampean ora katut pinginane kae wong sampean kok ora toto-toto begenah anggere muni 70 ora ana sampean wis widak 5 kekir 5 taun kok ora siap-siap Pak opo meneh 5 taun ngumpulke dhuwit ku lek sak pira lha ora oleh kae iki pakai tuku ban motor ora oleh nek potongane potongan sugih wis awet 6 wis sugih wis ora ono tuwa sugih wis remuk wis tenangane mun salat niki diopeni nggih Pak nggih niki putrane Kang Sugito niki Ananda Aganda Adi Firmansah niki salate jenengan kedah diopeni pun bapak-bapak mangke dicobi nggih Pak nggih sing cepak ring masjid, jamaah ring masjid, sing cepak musola, mangkat ring musola. Engko ibune sampean kandhani, kene Pak Basi nek meneh nyambute gawe aja ngotot-ngotot, Mak. Lah kok ora ngotot-ngotot piye, Pak? Ora maksude aja nganti ngliwati wektu ibadah. Mangsani ibadah tet kudu ibadah. Amit-amit kula sing sok rada riku niku donga asar, Pak. Donga asar tapi pas jenengan nyambut gawe, kan terus nyambut gawe asar kan dereng wangsul lah. Wangsule tetep pun jam 5 nek wong nyambut gawe buruh kira.
Dan nek awake dhewe arep tinggal ora masalah. Nek dhuwur kan mbak buru kaya apa tetep dhuwur niku wonten griya njenengan. Setengah 11 jam 11 atau telat-telate setengah 12 niku pun wangsul. Tapi nek asar niki waduh niki mun kok tak igaigo niku nek asar niku nek duwe dhewe mesti sik kerja ning wong, sik tapuk. Ya jamaah padahal nek muni sak ten mriki jamaah kok jam 5 niku ora ono isan. Wis bar nek ten musala ten masjid. Kejaba nek ten Jawa Timur ametame Jawa Timur niku jamaahe bar ngaji kok. Jam 5 niku sik adzan ning Jawa Timur. Jamaah. Nek ten mriki jam sak adzan jam 4 mun ora wani sampean ra. Kudune asar dung atau beduk dung anut batire. Nek ten mriki, nek ten mriku Jawa Timur adzan asar wis jam jamaah jam 5. Bar ngaos masalahe. Ya niki, monggo njenengan wis jajal mawon pokoke jenengan mau nyambut gawe niku rezeki Pak jenengan nyambut gawe wis dibagi rezeki, ora nyambut gawe tetep dibagi rezeki. Wis ana bagiane. Sampean iki ora kok njowo Pak Basir iki bisane cepet sugih kudune sawah sakmene iki siring dipacul dhewe didhawuk dhewe tanduri dhewe men cepet sugih ora kaya ngono kuwi ora. Gusti Allah niku nek bakal maringi tambahi rezeki, tambahi kenikmatan niku syaratte siji jenengan nek diparingi rezeki karo Gusti Allah kon syukur. Angger jenengan kathah syukure ditambahi dening Gusti duwe Honda sing cara gampange kepo sing apa Supra. Alhamdulillah ya Allah jaman biyen kok Pak tuku Honda kok abote ra karo aku endi duwe Honda alhamdulillah. Kuwi seneng aja wah padha rondo omah aja kaya kuwi. Lah sampean ra tambah ra ganti-ganti kok. Dupeni ae kosoki didusi ngendhas ndik ganti. Seneng. Dadi angger gak akeh syukure niku cepet ditambahi nikmate dening Allah Subhanahu. Anta imamul hadra sultanu al-ghaibi iki vokale kudu bisa aku kaya mau kira terus sampean tak dundung dung tak dung. Anta imamul hadra sultanu al-ghaibi aku wis suwinen iku ora ono opo sih kandhane pentung dhisik aja kuwatir kok ora ngepaske sampean kok ndredeg kok aneh. Nah, anta imamul hadra sultanu al-ghaibi. Oh,
Sultanul Ghaibi. Ini sampean kudu bisa ya ayuan Nabi. Pokoke kudu kuat sing penak. Ya ayuhan Nabi, pun paham jenengan Pak Rah. Salate diopeni, jamaah diopeni, insyaallah engko nek kira-kira sampean wis jamaah langgeng pirang dino, pirang wulan kok tetep isih melarat. Kulo kenging diwelehke. Ten ngene kulo kangkung cepak Pak Basir kenging ngempung kene. Garansi pokoke sampean sukuwate ra ngesolat iki dijogo temenan niku kulo pinten taun 2002 sampai 18 tahun. Bisa dirasakan. Yo nek ngono salate krana kuwi ya ora kaya kuwi, maksude awake dhewe tetep ngreksa salat jamaah, dilalah kersane Allah kanthi lantaran salat jamaah rezekine paringi gampang. Ya Pak Priye, jejel-jejel mawon sampean. Aja dipuara awak esuk sore masyaallah. Waduh, mangkat jam 6 tet bedhug wis ning sawah. Lambine copot sisan ku urung mulih nganti tekan asar marib. Ora sugih-sugih malah mati sampean. Dadi wong nyambut gawe wong urip ning alam donya kuwi kudu ngerti aturane, bisa mbagi wektu. Jadi waktu 24 jam harus dibagi menjadi 3. Sepertiga niku kangge ibadah, sepertiga kangge nyambut damel, sepertiga kangge istirahat. Niku kaya kuwi. Dadi mangsane istirahat jenengan istirahat, mangsane ibadah mempeng ibadah. Salat Jumat wong seminggu pisan wae kok mangkat keri Pak Priye. Engko salam terus biung lunga. Lah ngono kok Pak kon gampang rezekine piye? Ndurusi ka perintah Gusti Allah wis ala ora kaya ngono. Salat Pak lunga ning masjid kok salat Pak mule. Padahal salat ning masjid niku salat omahe Gusti Allah kudu krasan sampean ning kono. Kon wiridan Mas kersah kersu wiridan kok suwine ning salat Pak Macul. Zaman biyen amit-amit para rawuh. Ndoro Wan Hadi niku Wan Hadi makome Wan Hadi niku kan sing ngajeng ning kono, Mbah. Men majeng masjid Kendal iki ora. Sing wingking. Sing wingking sing arep Wali Joko Ndoro Wan Hadi. Niku sengen nate nalika tasih sugeng niku. Jumatan piyambake. Wektale salat Jumat niku srek-srek wong-wong itu tekan nyaponi ten latar masjid. Karomuni. Wah, masjid isine pacul garu, pacul garu, masjid pacul garu disungi ning masjid. Jebule wong-wong ning masjid solek dopak garu, solek dopak macul. Pikirane mangkat ning masjid tapi solek pak macul, solek pak garu. Yo ngerti deh. Nah, Pak kula niku sengen nate pas napa kantor KUA kan terler masjid niku Pak Singena. KUA mbiyen mboten wonten kecamatan niku nikahan pegatan ten Kendal kabeh ten ngajeng masjid sing lain niku. Lah ten mriku niku bapak iku lho sebadhe ngeterke pegatan tiang niku. Ndoro Wanati nyapu ten latar srak srek srak srek. Klambine iku terus dicopot terus diguak. Kae piye kae? Klambi kok terus copot terus guak. Guak. Dong ngebar guak. Jengke ditinggal nyapu niku layu cukup meneh. Kowe ngerti kae? Pak Yene sing ngejek mriku. Ngerti kowe kae. Kuwi ana dike pile kae. Klamine copot gua meneh. Iki engko sing pegatan iki Pak Balenan meneh. Tekan omah Balenan meneh dilalai pirang dino. Ngerti kowe. Dilalai kok kuwi. Niku Ndoro Wandati. Wandati. Terus meneh. Angger tono tok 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 dung mriki beduke dangu niku pas delok Pak. Dongo Jumat. Dangu kanggo ngundang wong niku ora. Dung. Dung kuwi anger jam 12 tet tak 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 dung ngoten ah. Lah niku Ndoro Wandati anger tak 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 dung niku blas ora ono dheke. Ora ono. Niku piyambake ngoten. Dadi Jumatane rono. Awite ibune niku garwane niku ora ngandel. Makmu napa, Mbah? Kae serbanku mbok dikumbah. Lah kenging napa? Winginane kaya kang serah kenang banyu asin ku nek ora cepet-cepet dikumbah ndak bodol. Banyu asin, banyu asin ning ndi? Sampeyan rindu wong sampeyan nang omah kok kenang banyu asin kan segoro apa? Rangane kok ora winginane kena klamprah ning banyu segoro. Lah sampeyan ndi? Aku nyabrang segoro.
critane piyambake. Saking-saking orang ngandele bojone niku umpane dilunga kene Pak kon jukuk kan dijukuk Pak Dikumi niku dilat jajal puasin temenan. Asin temenan. Niku kaya kuwi lho hajine. Salat dijogo temenan para bapak para rawuh. Jenengan Jumatan mangkat gasi. Angger jam 11 niki nggih kira men masjid mangkat. Sampean dicatet karo malaikat kurban un ngandel pura sampean. Orang ngandel kaya ya. Kurban unta niki sing ngendika Kanjeng Nabi wong-wong mangkat Jumatan budal gelombang awal kurban unta. Nomor loro kurban sapi, nomor telu kurban wedhus, nomor papat kurban bebek. Nomor lima kurban dog. Dog nek netes kemlekeren. Nah, aja glawanan sampean Pak lunga kaji duwite Pak lurus 20 juta angel. Mangkat pun dicatet lunga kaji niku Jumatan niku. Kajul fuqara wal masakin kok. Dipentingke ngene Jumatan kok nggawur ngah apa ora sementing lah salate iki. Ya iya lah tapi sampean ora ngentuk ganjaran kurban unta ora. Ya kuwi sing wedok malah ora nyenen sono. Ora njumpakne mulih gasi ora njur. Kok nek mulih kok gasi Pak sampean mangkat keri. Ora kaya ngono malah beneran gegilek ning sawah. Wis Pak Pris. Sing wedok malah bumboni sisan. Kulo njenengan sami niku monggo manut dhateng perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Yo niki kula pesen karo njenengan salat 5 waktu setunggal diopeni nek saged kanthi berjamaah. Nomor loro salat Jumat njenengan sing gasik nek mangkat nek perlu klambine putih. Mangkat Jumatan niku sunahe klambine putih. Klambine putih nganggo minyak. Nah, Pak, njenengan sok dereng nate kepethuk karo malaikat sirah. Lah kan anggar muni bar subuh subuhan fajar sedik metu niku ten masjid njenengan sing lawang lor malaikat ya wis siap, sing ngarep siap, sing kidul wis siap. Pak nyatheti wong sing mangkat paling gasik. Wis ana ning kono, lah nek sampean kok mangkat kae nggih subhanallah Pak Adzan biar surat ketulis. Wis gulung tikar malaikate ning lor ya ora ana, ning ngarep ora ana, kidul ora ana, wis jejer ning ngon ngisor mimbar wisan krungokke khotbah. Saman sing Pak nulis apa? Karo rasa mangkat Jumatan caraku. Mangkat Pak ora cara wong kerja ora dirolesan kok panjaluk bayaran sapa sampean? Panjaluk bayaran sapa jajal sampean? Ora iso aku mbiyen tau kerja ning tebonan nyemplong iki, aku nduduk got iki bae nganu mandore. Endi ora ana tulisane? Ora oleh Pak ngelari di zaman ora iso. Cara kok wong kerja niku mandor pabrik niku ora dirol kok Pak. Ora ono sing nyadar, ora malaikat kok ora weru piye, malaikat kok ora turu kok sampean kok nemu ora turu ora weru. Malaikat iki ora turu. Esuk sore wan bengi glawanan jenengan iki dina sewengi dijogo malaikat kalih dosa, Pak. Bengi 10 awan 10 juglawan-glawan sampean turu iki sampean dijogo malaikat 10. Sampean apa sing jaga kuping dhewe, sing jaga mripat dhewe, jaga irung dhewe, jaga silet dhewe. Glawanan. Ngantil ora sampean. Ngantil jajal sampean wis ora ana nyawane 5 menit krek semut sampean. Lah wis ora dijogo karo malaikat. Wong mati niku wis ora dijogo wisan, wis mati ora ana nyawane. Tapi nek sampean isih ana nyawane, jajal iki sing jenenge kuping iki isine apa? Semut ya kok ora mlebu. Ya wegah mlebu, irung isine apa? Mripat apa? Iki silet isine apa? Lah kok ora njono semut Pak mlebu mrene ya ora. Sebab dijogo karo mala 20 sip awan 10 bengi 10. Iku kaya kuwi. Aku ndangne ra jamane. Lunga bareng dijogo. Pun, dados monggo niki pun angsal sangu ra Pak ra. Pun nggih diamalke insyaallah siji salat jamaah, nomor 2 mangkat ing masjid gasik. Sing nomor 3ne kala wau Mas Agenda Adi Firmansah nembe ngraksanaken khotmil Quran. Bapak-bapak, Quran iki nek diwaca manfaate ana 3. Siji manfaat dunya, nomor 2 manfaat kesehatan, nomor 3 manfaat ten akhirat. Jenengan kok kepengin moke rezekine gampang dirsa Quran. Lho, wong Mekah kuwi anggere muni mlebu masjid terus njukuk kitab. Ora kaya wong kene, mlebu masjid terus cek rebutan kitab iki, Pak. Masjid iki tenggledak teng masjid tengen pundi? Kitab niku ten pinggir cagak-cagak niku.
angger muni keri ora oman kitab pisan. Engko angger adian, Allah ngoten niku glethake kabeh. Wis ngurmati adian. Quran dersen jenengan Pak Jajal jajalan. Wau sing diwaca Pak Yai. Lho, dungane niku. Dungane donga Quran niku tentu iku ana alif singkatane apa, ba singkatane apa, ta singkatane apa. Sa apa wawu apa gin apa gin niku apa meneh gina wabil gini hi ginan wabil wawi wus'ah sampean insyaallah nek gelem maca Quran awit awal ngantos akhir baleni meneh katam baleni meneh insyaallah rezekine paringi gampang. Wong Mekah niku andalane siji salat jamaah loro Quran ku andalan delale rezekine gampang padahal pak mlarat para tokoh Mekah tanduran ra ono suket kowe ra urip kok. Lha kok ning kono kok wah apa ae ana kabeh iki? Degan yo ana, brambang yo ana, krai yo ana, terong yo ana, gedhang yo ana, padahal wite ra ana. Gedhone sak iki kok. Wes jajal sekondi jajal kira-kira. Ayo, oh nek ning kene ana gedhang ana wite, pelem yo ana wite, aku manyan ndak memper. Kuwi nek mek kuwi ning kono ana pelem gedhang semangka ya ana. Tak ning kono ora ana kok iso tekan kono. Yo niki berkah robana liyuki mus. Yo niki salat ya salat dungane robana liyuki musolah. Niki nek jenengan ngandel biyen tak critake Bu. Biyen niku bojone Nabi Ibrahim sing jenenge Hajar. Bujun Nabi Ibrahim sing jenenge Hajar, Dewi Hajar. Bujun Nabi Ibrahim niku kalih, siji Siti Saroh, loro Siti Hajar. Saroh niki ayu tapi ora duwe anak. Terus Hajar ora patek ayu tapi manak. Bar kaya kuwi gengsi Saroh. Pak, aku saiki sampak nari sampean napa? Sampean milih Hajar pemilih aku. Ngamuk niki Saroh. Ora duwe anak, milih Hajar. Nek milih sampean milih Hajar ana, tono Hajar. Nek sampean milih aku, ya Hajar gua. Akhire Nabi Ibrahim misake Saroh patak gua ayu. Hajar ora patak ayu tapi duwe ya. Akhire wis ngene, Hajar tak pindahe. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimussalah rabbana liyuqimussalah rabbana liyuqimussalah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yaskurun. Jar, ayo saya kita pindah. Kayak ngamuk Saroh kok. Kowe nak muni kon gua. Ayo tak pindah saiki kowe karo Ismail. Lah Ismail tak salit ki bab piye? Wis cilik bu, oh, ayo tak sangoni ki gandum ki sak kandhi ki gawa kare ku gawa banyune sak jerigen ki 15 liter gawa. Ayo. Lah kula ajeng dipindah ten pundi? Biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Dibekta wonten ing Makkatul Mukar dipun panggenaken wonten ing pinggire Ka'bah. Wekdal semonten niku ten mriku tasik alas gung liwang liwung. Biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Urung ana tanduran apa-apa, urung ana wangwing. Lah bapak lah aku kok pak ditinggal neng kene dhewe iki engko nek gandume iki entek ombene entek aku pak mangan apa? Robbana liyuki musola. Sing penting kowe salatmu openi. Temenan salate diopeni Hajar karo main salate diopeni temenan delalae gandume entek terus banyu entek ten mriku teko sing jenenge sumur Zamzam. Ana berkahe male ana sumur Zamzam. Akhire masyarakat dot seneng karo Hajar. Dot teko kabeh ten mriku. Robbana liqi musala faj'al afidata minan nasi tahwi ilaihim. Wong-wong sange suku-suku liyane mriku dot teko mrono, dot seneng dot kumpul karo Hajar. Warzuqhum minas samarati la'allahum yaskurun. Wong iku nek salate apik rezekine gampang kaya Hajar mun senajan sangune mone sak kandi. Nah, niku ten Mekah niku ora ana wite tapi kok wae ana kabeh berkah warzuqhum minas samarati la'allahum yas sebab salate diopeni temenanan Qur'ane diopeni temenanan. Wis iki sampean Pak milih sing ndi engko ya dipilih kabeh ra Pak ra.
ya sholatnya ya pak jamaah, Qurannya ya pak dider, pak dideres. Insya Allah niki jenengan nyambut gawe santai-santai mawon sampean. Rasah nyoro-nyoro, ngundak kesel sampean. Dadi ngibadahin iku dipentingke. Wong maca Quran ora kudu akeh. Sak lembar kena, setengah kena, limang larik kena, sing penting rutin diwaca saka alif lam mim. Kula barang sak niki ngono, awit sedina sewengi kudu maca, Pak. Jajal ora jajal Pak dipraktekke sampean ngene. Nek Pak jajal boleh dicoba. Jajalan. Saka alif lam mim dalikal kitab la raiba fi tekan watamat kalimat engko bali meneh saka alif lam mim mangkat tekan akhir meneh bali meneh terus sing penting sedina sewengi aja nganti blong. Maca saoleh-oleh, ora kudu sak jus, ora kudu setengah jus wacanen. Insyaallah uripe sampean dik penak. Siji Quran nggampangake rezeki. Nomor loro nek diwaca Quran niku wanunazilu minal Qurani mahuasi sifa awake paringi sehat ana corona yang dalalai kliwatan. Ya ora tekan kene sing mesti asine corona iki, Pak. Ora tekan nang kono kabeh, corona ning kene kuwi katut wonge do ndredeg dhewe-dhewe ora ana. Ya. Ora tekan kene. Kosong jenenge corona iki wong klabak-klabak wabah kae. Ning kono nek kono anggar ana wong kumpul-kumpul kan mati tenggelangsan nek mblet nganti ribut. Nek kene kan mati narang-arang sih ora mesti lah. Mati yo biasa-biasa mawon wong wis tuwa ora oleh mati Pak piye. Eh, mbon. Niku ndelalahe paringi sehat. Geringo kae nek jenengan ndres Quran paringi sehat, Pak. Ora gampang kena penyakit. Niku ngendikane Gusti sing nomor telu Quran niku nek diwaca amit-amit para rawuh niki sing terakhir. Quran iki nek diwaca nek jenengan wis mati ning kuburan minangka bisa dadi batir kula jenengan sami pensiunan amal. Wong pensiun jenengan ngerti iki? Wong pensiun niku apa? Wis ora nyambut gawe tapi sik oleh bayar pensiunan amal. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabrimu wa fil kiamati syafi'a wa la sirati nura wa ilal jannati rafiqa. Iki jenengan nek duwe anak sing iso maca Qur'an kaya niku Aganda Adi Firmansah, jenengan wis mati ning jero kuburan dikirim wesel, ana wesel kiriman. Tiang mriki wonten tiang perantau, Pak. Kata donge bodho kirim napa mboten? Kirim. Hah? Ora kirim. Mosok. Yo saiki tak takon aku sampean. Sing kira-kira nek merantau ki bodho ki anake kirim karo sing ora kirim, nek sing kirim seneng apa susah? Dikirimi anak saka perantauan seneng apa susah jenengan? Nek sing ora dikirimi kira-kira susah apa seneng? Nah, padha. Persis. Jadi ning kuburan ki nek ana sing ngirimi ya seneng, nek sing ora kirimi gepok malaikat terus. Terus bebek terus. Sing pak nulungi sapa jajal? Ora ana. Lagi padha karo wong sampean duwe anak merantau ora kirim. Banyak sampean. Lah tapi nek sampean duwe anak kene iso maca Quran, kok jenengan nang kono nggih diajar. Wah, sampean anake nek kene nggih maca Yasin, malaikat yang mlayu. Wa fil qabri munisa kok. Niki kan ngendikane ra ira. Oke. Wa fil qabri munisa. Allahumma ja'al Qur'an ana fi dunya qarina bisa nambahi rezekine akeh qarina qarin qarin iki sedhi maknane duit kok iso iki sampean maknane duit iso ae sampean apa ring Semarang batire apa upama sangune sampean keri kira-kira wis sida ring Semarang ora ora sida ora Pak ziarah kok sangune keri qarina teman sejati duit iki lho sampean rawani Pak ring Bangkalan kok duite keri sampean mulih sampean Pak batiran mbek apa batir nyate ora nyate mule Pak. Priye sampe dinya Qarina. Dadi donya niku bisa menjadikan teman sejati, juga bisa menjadikan sumun kotilun. Ya pirang wong-wong duwe donya tukoke montor nabrak klungsu mati iso. Nek iku wirah dadi ya bisa dadekke seneng, bisa dadekke susah. Listrik bisa madangi. Ya pirang-pirang wong mati kena listrik. Kobong iku wirah. Pun, ya niki monggo jenengan. Para-para. Jadi jenengan nek duwe anak iso maca Quran kaya putrane Kang Sugito. Lho, niki harapane Pak Yai monemi mbok diteruske engko Kang. Diteruske aja nung Quran tok dhuure. Berjanji Sapina Sulamunajat Jurmia terus menuwun-nuwun nek iso tekan dhuwur
insya Allah ojo kuatir orang mangan. Tapi biasanya niku, wah do kuatir niku pak nyambut gawe apa yen ora usah dipikirke nyambut gawe. Kiai-kiai ku durung nyambut gawe kok duwite akeh kuwi. Ketoke klompra-klompra batir tuku ndak ya tuku. Nah. Ngono kaya. Ya Allah. Pun paham ora Pak Rah? Wis niki intine, inti sing terakhir nek duwe anak bisa maca Quran, niki wis pokoke jenengan engko oleh pensiunan ngamal entuk kiriman. Wa fil qabri munisa. Munisa iki maknane penghibur. Nek jare nang kene apa biduan ta Kang Rah? Penghibur ke biduan penyanyi-penyanyi lan kono ngibur jenengan. Sing asline jenengan kok panggonane iku sekarang tengah meter terus ditutupi rapat ndelok tutup. Wah, butuh apa Kang? Padang listrik teko, biar teko meneh kirimane apa bantal teko, kasur ono. Ya toh? Seneng ono meneh wong wedok teko. Lah sampean iki sapa? Aku kelo kirimane sampean ke anake sampean nggih maca Quran ning omah. Lho teko dadi bojo. Lah ndelok ke bojone ning omah wis kempot ya. Kerasan niki nikmat nek duwe anak bisa maca Quran. Apa lagune? Ora ngerti kae. Aku grenggeng-grenggeng. Arqad aina ya saukan walitai batadarafat askan fataitu ila habibi fanta ya qalbi warifkan arqad aina Ya Rasulullah, ya Taibatu Tito Kisombe, Bi Rasulillah.
lagu saking Timur Tengah aslinipun ini ngandhakake temurune kitab suci Al-Qur'anul Karim. Dados temurun liwat malaikat Jibril, Kanjeng Nabi diperintah Iqra ya Muhammad. Ten guwa Hira mriku Kanjeng Nabi kon maca, aku ora iso maca Bril, ora iso maca, aku ora sekolah barang. Iqra ya Muhammad. Mulane kula njenengan sami monggo kita njenengan sami Quran dipun amalaken ingkang sepindahan muga-muga paringi gampang rezekine, kaping kalih diparingi sehat badane, kaping tiganipun penak jembar padang kubure pikantuk nikmat kubur, pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Putranipun Kang Sugito, Mas Aganda Adi Firmansah mangke saksamunipun khitan, muga-muga saged rasakan pendidikanipun, baik pendidikan umum langkung-langkung pendidikan agaminipun, lan tembe wingking dados putra ingkang sholih. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Ma'in. As-salatu wassalamu 'ala syafiil qatil jilani mahbubullah. Anta sahibul ijazah, ijazatu Muhammadin wa Muhammadin ijazatullah. Anta sahibul karamah, karamata Muhammadin wa Muhammadin karamatullah. Anta sahibul syafa'ah, syafa'atu Muhammadin wa Muhammadin syafa'atullah. Ya syafiil qatil jilani radhiyallahu 'anhu aghisni. Aghisna ya mughis, aghisna ya mughis fi qodai hajatina qodim ba sugita wa lasa. Nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan shaliha wa waladan shaliha wa waladan shaliha ij'al waladan syukuta agenda hadi firman sa waladan shalihan yad'ulah waladan shalihan yad'ulah waladan shalihan yad'ulah. Nas'aluka ilman nafi'a wa amalan qabbala dan shaliha wa umran tawila wa rizqan wasi'a rizqan wasi'a barakati qali ta'ala rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama' takun lana aitan li awalina wa akhirina wa yataminka wazukna wa anta khurrazikin warzukna wa anta khurrazikin warzukna wa anta khurrazikin. Rabbi ja'alni muqima sholati min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ufilli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata abrar ya azizu ya ghaffar wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka salam subhanakallahu tahiyatum bi salam wa akhiru ta'wa alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum bekaten para rawuh pengaosan dalu punika mugi-mugi dadosaken tambahipun ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma. Kadah kelepatan yang punyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.